Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan saya di channel YouTube Keluarga Mas Goblem. Selamat pagi guys. Selamat beraktivitas. Aku kaku kabeh biasa. Subuh mang wisan cuma klutek-klutek. Sing pipis, sing BAB, sing embe mesti ora ngertangi turu. Terus imang mlaku tuku sarapan. Aku nek tuku sarapan ki enteng sok lah sampai juju gede. Aku gak kedupian esuk ngorong nglintir ae. Aku pokoke nek bosen yo tuku, malah kadang murah tuku pemirsa. 15.000 iso dienggo mangan wong loro. Ya nek blonjo wis tau mlebu kok marik-marik 100 sak mak glundeng. Outfitku ya mohon maaf lho ya, aja mbok komplain outfitku. Ala sing guyon-guyon DM aku. Pemirsa YouTube, tapi FB ku. Mbak, aku eling, Mbak. Sampean wis pokok intine sampean pas lebaran kemarin iku pakai baju kuwi kan nafi kan, dure nganggo kerudung sing rada krem. Sampean diarani gak cocok, Mbak. Oh, alah yo ya. Kuwi iki sing kayak salah malah pemirsa liyane kok aku ngono. Aku silaturahmi yo komunikasi karo pemirsaku sing nang FB. Terus tak semangati. Wis to gak konten gak apa-apa, Mbak. Mungkin nek YouTube agak lebih panjang memang videonya. Nek sampean pengen meluk tren-tren FB Pro ora apa-apa, malah tak semangati, tak support guys aku ngono kuwi. Tak semangati. Wes Mbak rasa digagas wong perkara jilbab ayo ben dihujat yo ben kuweng iri aku yo ngono. Itu orang iri Mbak wong sing ngasih saran atasannya warna itu. Kuwi yo pemirsa kok aku yo ngono. Kan aku terus ya ono sing ngekeki saran abu-abu kan aku gak duwe terus. Kan kuwi kan motif baju lebaran kuwi kan ono kreme guys, ono kreme sithik ngono. Motife ra ketok memang baju lebaranku sing nafi kuwi dadi tak pakai atasan rada krem ngono ceritane. Ya wis ngono kuwi lah jenenge manusia, guys. Apa meneh gawe konten melihat keluargane rukun adem ayem difitnah, dihujat, wis penggaweane. Cuma nek ketoke parah hujatane yo tak tegur wis nek aku ngono. Wis apik. Njono sing kei saran, "Mbak kon ngelacak nomere Mbak karuan mesisan." Mbok waktuku guys, kegiatanku akeh. Yang sok sekali-kali dilacak guys, apa perlu di laporno Pak Polisi. awakku kesel kabeh guys, ki mau pembukaan ya guys ya. Aku jalan-jalan wis selesai kawan. Iya kayak jam piro le? Jam 6 kurang seperempat. Juju sik turu kan dek esuk nglilir njaluk ngombe. Mau minum. Perkara jilbab. Biyen anak-anakku dihina-hina. Tak jarno, guys. Ora ana bare ngurusi wong ora berguna ngono kuwi. Jalan-jalan dulu, guys. Pemirsa. Alhamdulillah pari-pari nih Pak Lurah dan warganet guys subur lemu mau bikin guna dulurku guys. Urip nang donya iki apa lah guys, bersyukur, saling menguatkan ya ngono kuwi lah. Mbak abaikan saja yo nek diabaikan yo tak abaikan 3 tahun berturut-turut biasa guys. Aku dina ketang-ketang aku meneng. Nah aku esok kata awakku kaku kabeh harus jalan-jalan guys aku. Loh kucingku kuwi aku arep tak obati ya sukete. Mbok apan aku bingung. Aku malah ngupil. Maaf. Mereka pergene ngupil lali guys. Parane kucingku. Oh, kucingku ini golek ya aku. Maaf guys, aku mau yo sini juga ngupil mau iki lho buat lo. Kenapa lagi micimi? Maaf ya guys yo mau lali rataku.
Aku gak tak kamera belakang lah. Motong-motong video ya ngawangan aku, guys. Oh. Hiburanku ya wis ngono kuwi, guys. Bermanfaat. Urip pisan iki dadi wong sing berguna, guys. Wong sing gak berguna ngono kuwi. Ya ternyata jeneng urip nang donya iki ana apik ana elek. Cuma aja dikakei eleke. Kucing kuwi setia karo aku, guys. Nek aku jahat iki ra ngarah kucing gelem nyedak karo aku lho. Ya iki esuk-esuk niki tanggoku yo sing niki, guys. Nek mau yo ana sing budak, ana sing lagi budal sip apa? Sip esuk MBG. Mbok kon dolan omahe wong sing tak dolani ra ono. Wong do mergawe. Wong kene gak ono, guys. Sedo dolan-dolan omahe dulure, dolan jagong petan ra ono. Mbek jabuti suket ngarep lho, guys. Kok nek wis gak ana udan apa tak semprot. Yo tak mbek jabuti suket. Aku mlakuku sedelok ae. Kuwi minta maaf ya, guys, mang aku apa? Gak sengaja. Upil. Oh, Bu. Aku gak nganggo tripod ngogah, gak awang-awang nganggo tripod. Jabuti suket ini, guys. Aku wis wegah ya tak ridi pemirsa, soalnya sukete ku dahsyat. Cuwepet. Pusi ndek rene apus. Cimi. Kucingku langsung goleki aku nempat. Aku nang anu wae goleki ya, guys. Aku nek jalan-jalan jeluk tok pemirsa. Mau jagongan mbek tonggoku. Jeluk. Aku ganteng, Bu. Bu, aku ganteng, Bu. Bu, aku ganteng, Bu. Jenengku Cimi, Bu. Oh ngono lah kucingku tak dusi, guys. Wah. Ya gak bendino seminggu ping pira. Bisa resik, guys. Tok aduh ya. Aku jalan-jalan wis diluk bae aku jalan wis diluk pemanasan. Terus njabuti suket ngono. Rada kepenak, guys. Jalan-jalan, Mbak. Tiga. Ulah, sekilo ora cukup, Mbah. Apa pengumuman apa lagi? Guys. Biar resik, guys. Sedikit ben nganu bendang beres sedikit. Aku lagi udah nganggo tripod aku. Ya semoga masalah lancar urusan yang mlebu SMP, guys. Pemirsa, terima kasih nonton kontenku. Wetengku mulus-mulus iki. Tak tutup dulu iki mang jalan-jalan mbek jabuti suket. Terima kasih nonton kontenku. Mohon maaf jika mungkin ada tutur kataku yang tidak berkenan. Yo dimaafkan. Ya di dunia ini pasti yang baik dan buruk pasti ada. Itu wis masuk akal, wis logikane. Cuma ya kuwi kita kurangi hal yang buruk, kita perbanyak hal yang baik. Semoga ke depan nih kita selalu dilindungi sama Tuhan. Jadilah orang yang berguna, jangan jadi orang yang tidak berguna, sia-sia dan hanya intinya untuk membuat hal yang gak penting. Tetap semangat, tetap berkarya. Aku malah seneng pemirsa-pemirsa iso gawe konten, iso bermanfaat daripada melakukan hal yang tidak berguna, ya sia-sia. Ya maksudnya ditunjukkan
Kita dibenci orang lain, kita tunjukkan dengan prestasi. Biar semangat, oke? Tetap semangat. Mohon maaf jika ada tutur kata tidak benar atau salah, dan jangan lupa bahagia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.